sing ditekani nangis jenenge kepaten. Apa ana wong layat cengengesan? Dengaren mati ya lha ya kuwi mau. Oh iki mabuk mbek aku kok matine dhisik. Ya tapi nek nangis terus kae ora gelem to. Ya sekali-sekali guyu to. Sing teka guyu, sing tekani guyu, ora ketung sithik ninggali sangu jenenge dadi nganten. Kowe urip ora ngerti urute kok wani urip. Jak tilik bayi kon nggo gula mo, dari bayine rung doyan ngombe. Nek ora gelem ki ngomong. Kayak undangan ya ora nyumbang dari pemong mohon doa restu. Tapi prasmanan tak akeh men. Jumatan ya ora tau ngeplungi jare lali. Lah wong lali apa ndak semua. Tau lihat aku. Ngono kok wiridane dawa men babil akhirati asana. Kuwi malaikat roke wis judeg to. Ora tak tulis di kongkon. Tapi tak tulis kok orang nggak tahu ngeplungi ori. Aduh. Wes sing duren, sing roti, sing biyen, sing saiki kelakuan medhit ki diowahi ya. Cocok. Terus lanjut. Aku ngomong ngene kan ku akeh. Nggih. Yo uripe ayem. Uripe ayem, rumangsa aman. Dununge rasa. Rasa tanda yen sabar narima. Kabeh tinakdir. Aku rak guyon lho. Malah enten kok Pak wong sugih nek nyangone kiai teko mbeh wong ra duwe. Aduh, ngeri deh. Lah wong sugih kok arep nyangone kiai kok takok wong ra duwe. Kowe nek nyangone kiai duri pira ngono? Apa keloro-loro. Wong sugih kok tiru wong ra duwe. Ya Allah. Tapi yo aku sabar narima. Wong kuwi paringane sing maha kuwasa. Siji tabah dalam ibadah, dalam nyari nafkah, istiqomah dalam tetangga karo sebelah ya. Ya. Senajan agamane beda, kowe sok dinyek wis rasa ndok pikir, ra beras ora menir, ra gagas ra mikir, wis pancen kelakuane ngono nggih. Aku ya dhewe ya sok bingung kok. Ora ngerti ngandani. Aku ki ya sok bingung. Ora ngerti nglarang. Aduh, ya Allah ya Allah. Siji istiqomah dalam istiqomah dalam nyari nafkah, rukun karo tangga sebelah, ndongake bocah ben ahli ngibadah, tak wacake surat Fusilat ngono. Rungokno. Sing nomor loro sing kula waca namine surat Baqarah. Ndongake sing do ngaji niki muga-muga pitung keturunan anake salat kabeh. Allahumma amin. Ngantek ndredeg aku. Nek anake wong sing do salat, sing do ngaji ki ora salat, taun 2030 ya masjid ki dadi kandang wedhus. Soale kan wis ora ana wong salat ya ri. Kula ndongake lebu salat kabeh lho, ora Islam kabeh lho nggih.
nek salat mesti Islam ning nek Islam urung mesti salat. Tanggamu kayak Islam ning ora